gandeng sesanti nur kemarane ngarep Pramudita sinapu ingkang ningan lunar buka piwaraning kondo kinupit langgening budaya luhur mritaja tepo palupi marsudi teteking dharma ing ngreh kautaman perwakaning kondo narik tuting basa dongeng kuna ngemusrasa yen narasaya karaos ula jari rohang rasa wandi urung diri rasa rumang sandi lir jalma angil kaca jarwe wis rinakup jan carita ala bejo wis kagelar jroning pageliran yuku jati namriksani pagelaran inggit purwa Surya Candra Ndarung Tiwangkartika wis lur putrating kawasa sahari ratri Angitri Bawana prawateking doksina gelir kemanti temah dadi pitanganing dina sasi warsi indugang sarta abad Lantang karto mangkarto isi rambun toyo jalpati ngerebiat dadu padanging kutu-kutu alang katugo buron unung yang buron toyo dadu benanan tanpa wijalan padang terawangan senari sangguang ngernawi yang semur bawani jagat mungkin jagat witatu mungkuk-mungkuk mungkuk kalengan mungkuk abang meranganga lamun kaik sayah dilat-dilato bumi saya dangu sumur pusang nyewang ngerko kata sebelah kanan gerene kabang wis bujenar kapur papan senari Sang Hyang Basanta tanem tokat nuju royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kinemelan gedanu kasih liring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Pakutha Mega tan wetawis dangu seleng kawula dasi diluwarsa upaya buka garap Tegal Sawai anglur silur tanah pedoti sinambi sendonan jesidenan mikul karo kunde sauna berembakan somur wangi Sanggang Arkosa dangu sajinggil wis katon welos sinari jagat dunung iku papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samre Banyadara Batujar Bengko Kuwung parandening mangke mapan wonten madaning Nuswa Jawi ya bumi Nuswantara ya ing tanah Jawa ora meneng bisa madani ayoming sawijining wewengkon ya wewengkon sinebut paduan Karang Kadempel ya kengaran peduan Klampe Sireng nadan tamung wujuding Karang Paradisan nanging sangya para kawula sami tansah sinamatan daya dinayan bandul nglompol tetunggalan datan wonten ingkang sami daret datan wonten cecongkrah wontenipun namung manunggal tetunggalan samya manembah anut mring kapitadosanipun kapitayane dewi-dewi dasar nadanto Karang Paradisan papaning ayom nenggih ayem tentrem ugi jenjem sangya para kawulanipun datan wonten ingkang sami regejekan datan wonten ingkang sami nandhang rubeda awit sangya para kawula ing padukaning Karang Kadempel tansah ngunjaken raos syukur wonten karsaning Gusti kang akarya loka datan wonten ingkang resula datan wonten ingkang raos kirang datan wonten ingkang tansah sambat sebut saben dina pramila nadyan horog madaning kawontenan negari Ngamarta ananging gandeng yanteliru sangya para kawula medhaning padukan Karang Kadempel sami caket marang Gustine cedhak mring pangerane pramila tansah dinayomi denasi dening para dewane eling-eling nalika semanten padukan Karang Kadempel nadan amung sakwujuding padukuwan nanging jembare kaya-kaya sak sigar semangka separuning negara ingkang den sababaken awit sangya para kawula ingkang sami anampi dumateng kawontenanipun piyambak-piyambak pramila ingkang jembar didi wewengkone nanging ingkang jembar atine para kawula tasih parandene mangke tidhem madaning kawontenan Pendapi Agung aran Pendapi Arjaswita kagunganipun Sang Lurah Semar Badranaya
Duh Panakawan abdi kinasih para Pandhu ingkang tansah dinajeni nadyan amung derajating batur nadyan amung Panakawan nanging eling-eling mangid jawanteng dewa kayangan pramila tatan kendhat saben wanci saben dinten saben ratri tun saben dalu Sang Lurah Semar Bathara tansah nambi Arawira sangya para tamu agung wiwit saking kukupan negari Ngamarta dumugi sak njabaning rangka. Padungan karang kadempel kalingan pasir pawukir. Kula jinawi kemah Ripakarta Tata Turta Raharja. Dasar nada namung karang pautisan Gedya Bori pepasan sawijining negara Padang Jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane Turta kasusuring manca praja lasinipun kemareng caket dene remangarsa anggenya arawuh wonten madaning pendhapi Arja Swita wonten ing Pandhukan Karang Kadempel mung sangya para putra saking Sang Lurah Semar Badranaya nenggih Sang Lurah Naragaring datan kantun Sang Lurah Petruk kantong bolong tin ki Lurah Bagong palandening mangke Sang Lurah Semar Badranaya kaya-kaya nampi nugrahaning Jawata awit nampi rawipun para lancur-lancur Pandhawa datan kantun nalika semanten Sang Lurah Semar Badranaya wis datan kemelan dumateng sinten Sang Hyang Rawuh nenggih Satya ing Randu Kumbala putring Jendipati Atmaja Pragiling Sang Raden Werkudara nenggih Sang Raden Antasena manengkakun pilenggaipun Satya ing jangkar bumi nenggih Sang Raden Antareja Dewapang mungkasing pasipan nenggih Satya ing Pringgondani Nalindring Pringgondani Sang Raden Gatotkaca prandening mangke wonten madaning pendhapi Arja Swita wonten Pandhukan Karang Kadempel datan ana kawula ingkang sami anyabawa awit gawe kaya-kaya ngepasi dina Sang Lurah Semar Badranaya arsa pepanggihan dumateng sangya para putra tembah sangya para lancur Pandhawa sami rawuh madaning pendhapi ageng Pandhukan Karang Kadempel tanggaping gati sira Sang Semar Badranaya arsa sisingkraan arsa atsung sugata dumateng para bendoro kramung nglaken tembang lelagon saking sangya para Panakawan tinampi dening lancur Pandhawa Raden Antasena Raden Antaraja mlapa dening Raden Gatotkaca ing pintering kawedharing lisan pengaran ingkang sasangka kumanyara mangreng-gorong ning kowe mangking tanpa siren alap kang omah emas morot neng langit
Sritinan ning masewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udana Limang Mansra Sarwarokmo Ranggeng Manik Nara Narawata Obro prabanyo kang sumirat Kenyaring teco leliwaran Laci sireng dadet Wimbo kekondo mrek Katupeng Maruto Pandung Saparan mangambar kungas Kekekukak Sabduli Tomel kaya ketiban daru gendenge Semar ning atase mingsak Semar Badranaya wae lah kok iki dirawuhi karo para priyagung para winasis dirawuhi karo para
Punggawa ya lancur-lancur Pandhawa. Aku wis tanggap. Aku wis tanggap nek sing arep rawuh ning kene kuwi para priyagung, para her-her. Mula mau tak tanggapke gliyongan. Anakku wedok tak kon gliyong. Si Trinil nek mau. Tur meneh Semar iki ya ngrumangsani. Gandeng aku ki dudu wong sing duweni jabatan apa-apa. Mula rasah lebokke ladrang. Tak cemplungke dangdut wae malah. Krasa kearifan lokal desane. Ndara Antasena ngaturaken kasugengan sarawujeng andika. Ndara Antasena anggenipun rawuh wonten ing Karang Kadempel Ndara. Antuk berkah pamujining Kakek Semar sowan kuning Pedukuhan Karang Kadempel mangke widudu yuwana ora ana walangan suwiji apa kek. Kabeh iki tak kira merga saka pangudang sartane pamomonge Kyai Semar Badranaya. Ingkang kawit Antasena cilik tansah ora kendhat. Nggone tansah ngayomi sartane momong kelawan jagate Antasena wiwit cilik kek. Mula kang saka kuwi nganti Antasena dewasa kaya ngene ora ana walangan suwiji apa. Ingkang ndak kira sakmengko bakal gawe bombong sartane tentrem uripe Antasena sakjroning nglakoni urip ning alam padang kek. Nggih. Ya. Ora liwat yen to kakekne Semar ngaturake pambagyorarja ana ngarsaku aku ngaturke sembahku katura ya kek. Mengke riyen nuwun sewu sampeyan ampun ngowahi adat lho. Ngowahi adat piye? Wis jamak lumrahe yen to taruna lawan werda kuwi kudu ngaturake bekti. Tinemune Antasena kuwi sak padha karone atmajamu, padha karone aku kuwi anakmu, kek. Mula kang saka yen to aku ngaturke bekti aja mbok pambenge, aja mbok tampik tamanana. Mengke riyen senes kok babakan umur sing kula gagas, senes kok babakan inggih menika enom tuwa, gedhe cilik. Gedhe cilik apa sing genah sampeyan? Gedhe cilik tegese aku gedhe kono isih cilik ngono lho nala gareng. Ning nuwun sewu, Semar niku ngrumangsani nek Semar niki mung derajate ngaceplik. Kula ngrumangsani nek kula niki mung wong loro sak udon telu sak urupan. Wedi kula nek ngantos Semar nampi sembahipun para bendara, engko gek-gek sak sampunipun kula nampi sembahipun Ndara Antasena kaliyan sembahipun lancur-lancur Pandhawa. Engko gek-gek enten napa-napa, enten walat sing tumiba teng Semar. Gusti, aja salah penampa nek Kakek Semar Badranaya. Jalaran aku ngaturke bekti ana ngersane Kakek Nayantaka kuwi ora aku ngaturke bekti ana ngersane Siwa Badrana babar pisan ora. Nanging kondange akeh padha nyebutake yen to Kyai Semar Badranaya kuwi dites Sanghyang Bathara Ismaya. Lha kuwi Antasena uga wis nyuwuruhi dhewe yen to jati dirine Kyai Semar Badranaya kuwi ora kejaba mung dewa ngejawantah ya kuwi Wang Pikulun Ismaya. Mula kang saka kuwi ora-orane yen to mengko Kyai Semar bakal kuwalat yen to kudu nampa sembahyang Antasena kek. Nek sampeyan ngendika kaya ngoten ket wau rak nggih kula mboten rika, kula mboten ajrih Ndara. Nggih. Sembahipun Ndara Antasena kula tampi dawah sami-sami. Ya. Mboten langkung kaprayogaken lenggahipun Ndara. Kawene Semar kaya ora kurang prayoga semanku kek. Nuwun sewu Ndara Antarja, putra pambayun tunggul pawenang. Kula ngaturaken kasugengan rawuhipun Ndara. Antuk berkah pamujining Siwa Nayantaka ing Karang Kadempel. Sopane Antarja ing jangkar bumi ing Karang Kadempel ora langan suwiji apa-apa. Ya mung aku ngaturake sembah bektiku katura. Sungkemku kunjana ngersane Kyai Semar Badranaya. Nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Kaprayogakna lenggahipun Ndara.
Ya kowe saya ora kurang prayoga. Praptaning satron jangkar bumi ning pandukan Karang Kadempel kene. Siwa Semar Badranaya. Mboten langkung Ndara Gatotkaca kok lenggah teng wingking piyambak. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Gatotkaca. Siwa Semar Badranaya aja ngwawayatet. Ingkang pantes ngaturake sungkem sartane pantes ngaturake bekti. Mesine Gatotkaca dudu kok Siwa Semar Badranaya. Jalaran Gatotkaca kuwi wiwit cilik, wiwit luncung nganti gelung, wiwit cabang nganti celaprang. Wiwit Gatotkaca isih wujud cabang tetuko nalika semono. Mesti wae Kyai Semar sing tansah ndereke. Luwih-luwih Panakawan kuwi gedhe lelabuhane tumrap lancur Pandhawa, utamane Gatotkaca. Mula kang saka kuwi aja kleru penampa sartane, aja walang ati. Siwana Yantaka tak suwun supaya napa sembah Gatotkaca. Nggih. Kok padha wae. Kula tambi dawah sami-sami. Bejo kemayangan tenan. Iki aku dirawuhi para her-her, dirawuhi para priyagung. Anane Semar lingguh ngedangkrang ning kene malah nampa sembahe para priyagung, para satriya-satriya linuwih. Aku ki nek nang omah mung dindas-ndaske karo wong wedok. Nang kene malah nampa sembahe para priyagung putra Nalindra putra satriya. Matur nuwun. Nala Gareng Mitra padine Bagong. Ora kendhat kowe ngaturna sungkem bagekna kelawan rawuh para bendara. Sarawipun Ndara Antasena ingkang abdi pun tralala. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Nggih Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana reng. Nggih. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula tampi. Ndara Antareja bekti kula katur Ndara. Ya Nala Gareng tak tampa ora pangestuku tampanana. Nggih. Ya. Ngene iki ya, Truk. Ngapa? Bapak ki arep wong ora ndek derajat pangkat, bapak ki arep wong ora ndek apa-apa. Montor miming Honda 75. Webane protol urung diganti. Ning nek wong ki ketrima ki mesti ana wae rezekine ya, Truk. Lah iya, Bapak mbiyen tau arep buka restoran ora dadi. Seprene malah duwe pendopo apike kaya ngene. Lah ya disyukuri kaya bapak ki wong ketrima kok. Lah iya. Ora ndek apa-apa ki rak laire ning batine wah ngedap-edapi Semar ki. Semar ki le ndedet mergo enek wong anggere ning bayi rewel parake ning Semar didoni mbun-bunane kecuh. Dinae dit 2 yuta. Ngono kok karo anak-anake ra ngedume. Nganti aku montor Vario seprene kredit kok. Ngawitekno ya piye trimak-trimakno kok. Heeh. Melu Pandhawa seprana seprene ming kere, ming dadi gedibal ora ana ndak pangkat. Petruk ngaturna bekti. Nggih, Pak. Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Petruk ya tak tampa turut pangestuku tampanana. Ya Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa lan pangestuning satriya pringgondani tampanana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Ndadosna jimat mugi ndayani mring kasantosan kula Ndara. Mugi kaprayogatna lenggahipun anggenipun rawuh wonten Pedukan Karang Kadempel kaya wis ora kurang kepenak Truk. Nggih. Ndara telu-telune kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kok telu-telune? Ndara Antasena, Ndara Antareja, Ndara Gatotkaca. Bekti kula mugi katur tinampi wonten ngarsa jengandika sami nggih Ndara. Ya Gong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Ponokan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula tampi. Bagong pangestuku tampanana. Nggih, pun kula tampi niki. Ngapa? Wong telu rawuh gembruduk rene menehi pangestu tok.
Pilabara kanane efisiensi kaya ngene iki terus nguncali ora ketang rokok sebungkus. Ha iya to, Truk. Ha iya, Ayo pantes-pantese to. Bengi iki sire aku ya arep gleleng. Sebabe jatahku rokok 6 bungkus e. Jebule meng hangus. Ayo kok ora apa-apa nek karo kanca-kanca iki sedekah. Ayo sedekah ae wetekno. Anggepe aku sesuk ki arep pudhun ngono apa piye? Aku entuk jatah rokok pirang-pirang bungkus iki tak nggo stok hari berikutnya kok. Wis ora apa-apa terima-terimake. Heeh. Nuwun sewu. Nek Semar dianggep lancang nggih mboten napa-napa. Nek Semar dianggep wong sing ora duweni subasita, ora duweni tata krama, nggih mboten napa-napa. Nuwun sewu. Kula niki ajeng nyuwun priksa, Ndara. Lah kok gawe kaget mboten adat sabenipun nek lumrahe yen to Semar niku dibutuhke. Mesti kemawon kula ingkang kedah sowan wonten Praja Negari Ngamarta. Ning nuwun sewu, nek dinten niki Semar dibutuhke, lah kok teko kula malah mboten dipun timbali teng Praja Negara Ngamarta. Malah niki para lancur-lancur Pandhawa sami rawuh mriki. Nuwun sewu, kula nandhang kalepatan napa, Ndara? Mbok kula tak nyuwun mriksa, kula tak pengin ngerti. Wigatose Ndara Antasena sami rawuh mriki niku napa, Ndara? Kakekne Semar, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen to sowanku tanpa taliwara, tanpa mene cecala ing sadurunge nggonku arep sowan ing Padukan Karangkadempel ya kek. Mboten napa-napa. Kula niki ming kawula cilik, mosok nek sampean arep rawuh mriki dadak nganggo surat tertulis. Kajengen kula nyepaki napa-napa, mboten kula niki ming wong ora duwe kok, Ndara. Iya. Sepisan sowan kowe iki ngaturke basaku katura ana ngersane kakekne Semar Badranaya. Nggih, kula tampi. Wontene dungkap angka 2, sowan kowe iki ora kok diutus dening para Pandhawa. Sowane para ancur Pandhawa iki ora kok didhawuhi dening Prabu Puntadewa. Kapurih nimbali sartane mboyong Kyai Semar Badranaya itu mujening Praja Negara Ngamarta kuwi babar pisan ora. Ning uruhanamu ya kek. Sowan kuwi iki merga saka pangarepku dhewe, ya merga saka karepane Antasena dhewe lan para lancur-lancur Pandhawa ingkang sak mengko ndak kanthi supayane sowan ing Padukan Karangkadempel. Merga anane Antasena prapta ning Padukan Karangkadempel ana ing pendopo Arja Suwita iki aku mung arep nanjihke kek. Tulung bengi kepungkur ana ing dina Sukra Kasih ana ing malam Jemuah Kliwon Antasena iki nyumpena jroning masumenan. Antasena nyumurupi ora kejaba mung wujuding kakekne Semar Badranaya nalika semana laku tapa ana sak ngisoring suwunan pendopo iki. Kamangka anggone tapa ora kok mung lungguh biasa kuwi babar pisan ora. Nanging anggone Siwa Semar lungguh sila tumpang sedeku amari kelu. Siwa Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra, ya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan. Sumunar tejane nganti gawe sulap penyawangi Antasena. Ning kene iki Antasena bingung. Apa to sababe lah kok teko Kyai Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Rembulan ya wujuding Sang Hyang Candra. Lan kena ngapa sing diwenehi ngerti babakan nggone Kyai Semar Badranaya tapa mongko mangku wujuding Sang Hyang Candra kok Antasena. Lan delalah nalika aku nyeritake bab lelakon iki, aku matur nuwun saring Kakangku ing Jangkar Bumi, jebulane ya terangane Kakang Antaraja uga padha nglakoni pasumpenan kamangka lereke uga padha. Ya kuwi Kakang Antaraja uga nyumurupi kakene Semar Badranaya mangku wujuding Sang Hyang Candra. Aku niti ana pringgondani jebul tinemune Kakang Gatotkaca uga nyumpena tanpa beda kaya ingkang wis ndak sumpena. Kek
Janjane iki eneng apa? Janjane kakekne Semar kuwi ndek gegayuhan apa? Sartane kakekne Semar kuwi ndek panjaluk apa? Nek pancen kakekne Semar duweni panjaluk, satemah kakekne Semar menehi sasmita lumantar pasumpenan, lah kok sing diwenehi sasmita kok para lancur-lancur Pandhawa. Ora kok sing diwenehi sasmita kuwi dudu kok para Pandhawa, para punden-pundening Amarta, nanging sing diparingi sasmita malah anak-anak Jodhiwati. Kek aku njaluk dawuhmu sing tetela, supayane mengko aja ngasi gawe gelo sartane aja ngasi gawe rikuh atine Antasena sak lancur-lancur Pandhawa kek. Loro ramyan ingkang driya Leriwang Sondro Katawangan Sumbu Endas Kato Ridan Limut kabiarsaning rojit remeng driyama nawong Kakawung Jawang Wiseso Begagag sak dulita mel nuwun sewu. Lah kok dadi kahanane ngedapi-dapi. Kamangka babakan napa sing kula penggalih, babakan napa sing tak pikir, babakan napa sing kula gayuh niki kula dereng matur sinten-sinten Ndara. Anak-anak kula bocah-bocah telu niki mawon dereng kula wenehi ngerti babakan napa sing ajeng kula gayuh. Lah ning kok lah kok malah para bendara, para lancur-lancur Pandhawa sampun sami tanggap sasmita. Teges padha lantip panggraitane. Bejo kemayangan timen Semar. Momong kok momong para priyayi momong satur ingkang saestu jujur kamangka teteken ati suci pepayung budi rahayu. Ndara matur nuwun wondene sampun saged mangertosi dhumateng krenteking atine Semar Badranaya. Teges yen pancen ngendikane kakekne Semar Badranaya kaya ngono, yen ngono pancen kakekne Semar Nayantaka kuwi pancen duweni gegayuhan, pancen duweni gawe, sartane duweni pepinginan. Mangkono kae. Nggih. Sisan ajeng kula matur, ning nuwun sewu mugi atur kula sak mangke mboten dadosaken cuaning penggalih Ndara Antasena, Ndara Antareja napa dene Ndara Gatotkaca. Kalih anak-anak kula niki ben do ngerti nek bapakne duwe gegayuhan. Terus paling Semar mung arep bangun kayangan meneh. Aja dibadarke sithik to, Gong, kowe iki ora dadi ora asik. Apa ya nglumpukke anak-anak iki biasane mung aku arep bangun kayangan meneh to le. Nganti kayangan pira wae sing wis dibangun. Rumangsaku Semar ki ya ora sugih,
Ming bongan bangun. Kayangan dibangun ning dalane bosok kabeh. Ayo wis ora ana bedane to kuwi dadian. Lah iya men dawuh sik kok bapakku ora wis tok jlentrehke ora. Kowe aja do celemongan. Can leres, jane leres sing diaturke Bagong niku leres. Nek janjane Semar niku ajeng miwiti mbangun kayangan. Lah nuwun sewu, kamangka kayangan menawi kayangan ingkang sampun kula bangun ingkang sampun-sampun menika saestu kula mbangun wujuding infrastruktur. Para anak-anak kula niki kula dawuhi supados inggih menika ngawontenaken implementasi supados mbangun kawontenan wonten negari Ngamarta saking Karang Pradisan minggahe wonten ing Kutagara. Menika dalan-dalan pun sami dipun aspal. Omah-omah pun sami dipun bangun sae. Gedung-gedung pawiyatan, gedung-gedung papan kinarya manembah. Kadosta masjid lan sak panunggalanipun restoran sedaya sampun mapan wonten Praja Negari Ngamarta. Menika menawi lelampahan ingkang sampun kelampah. Ning nuwun sewu. Wekdal niki Semar ora arep mbangun niku merga napa? Nek Semar mbangun infrastruktur, Semar mbangun gedung melih niku nuwun sewu padha kaya Semar niku mung kaya wong nguyahi segara. Ana negara Ngamarta wis ndi gedung kok Semar arep mbangun gedung meneh. Ana negara Ngamarta wis ndi restoran pirang-pirang kok Semar arep mbangun restoran meneh. Ana negara Ngamarta wis ndi WC pirang-pirang kok Semar arep mbangun WC meneh. Lah, kamangka nuwun sewu. Pancen estu negari Ngamarta niki kawontenane magrong-magrong kawontenane kaya-kaya negara agung, kaya-kaya negara ayem ning nuwun sewu. Nadyan negari Ngamarta niki katon agung ning sejatine kawulane dereng ayem, ayom durung ayem, tentrem nanging durung jenjem. Lah lajeng napa sing ajeng kula bangun? Sing ajeng kula bangun menika namung moral pakarti anggenipun para kawula sami manembah manekung wonten ngarsaning Gusti Arya Loka supados langkung dipun caketi, langkung dipun kandheli ingkang dados imanipun sanggya para kawula tasih. Oh, ngono kae. Inggih. Dadi kakene Semar Badrana arep miwiti mbangun kayangan. Yen ngono Antasena wis tanggap karo apa sing dadi kersaning kakekne Semar Badranaya. Yen to sejatine kakekne Semar kuwi ora arep mbangun kahanan nanging sing arep dibangun kuwi moral sartane pakartine sanggya para kawula dasening Praja Negara Ngamarta. Aleres pungkasane yen to mengko kasembatan gone kakekne Semar Badrana mbangun kayangan para kawula isa urip ayem tata titi lan tentrem masinamatan daya dinayan embane kaya wong urip ning kayangan. Jernatane kayangan kuwi papan ingkang sayekti ayem, ning kayangan kuwi ora ana regejekan, ora ana cecongran sartane ora ana memungsuhan. Anane ning kayangan kuwi mung mesem guyu. Ya kek nek ngono Antasena wis tanggap apa sing dadi kersane kakekne Semar Badranaya. Malah sak mengko wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadang lanjur Pandhawa nek pancen sanyatane kakekne Semar Badranaya mbutuhke sak biyantune para lancur-lancur Pandhawa aja walang ati. Mengko Antasena saguh yen to kadhawan supayane munggah gunung nyebrangi segara golek syarat saranane apa to ingkang sayektine kudu ditindakake kanggo syarat sarana nggone kakekne Semar mbangun kayangan. Ya wa semono uga Antareja wis dadi sumpah prasetyaku yen to nganti ngoncati janjiku lan sumpahku teges tetel kesatriane Antareja yen to mengko Kyai Semar mbutuhke sak biyantu sartane duwe gawe apa wae mengko Antareja ingkang bakal kedungga ngewangi boto-repoting Siwa Badranaya ing Karang Kadempel. Ilang ana rasa jiga lan perkewu duga sangga runggi Antareja lair batin nyengkuyung marang kanane Siwa Semar Badranaya. Semono uga aku Semar. Nadyan Gathulkaca ora kendhat
aku kok bakal ngewangi yen to mengkono pacoban mbuh pacoban lahir utawa pacoban batin ingkang kudu nggunakake rasa utawa ingkang kudu nggunakake kekuatan ora sah jawi-jawi sartane ora sah melu-melu Siwa Semar cukup lungguh sing sekeca eneng pendopo padukan karo kadempel monggo katur koso sakadang pendho ingkang tumandang Siwa Semar Badranaya mengkeriyen malah dadi kula ngrepotke to niki nuwun sewu kamangka janjane leh kula ajeng bangun kayangan niku mboten butuhke bantuan kekuatan tenaga lan sak panunggalanipun niku babar pisan mboten sing kula butuhke niku sak mangke namung rawuhipun para Pandhawa supados nyaketi dhumateng Sang Para Kawula Dasih banjur mengke kula ajeng ngawontenaken rapat konferensi pers kalian para punggawa negari Ngamarta utaminipun Sinuwun Prabu Puntadewa sak mangke badhe kula suwuni guh pamrayogi badhe kula suwuni dawuh niki kok bayaran para ketenaga kerjaan kok dikelongi niki janjane ajeng dingge napa pramila nuwun sewu kula ngaturke matur nuwun saestu menawi para lancur-lancur Pandhawa sampun sagasak biyantu kalih Semar ning mugi dados napa pemut Ngendara gandeng gegayuhan kula niki kula kinten menawi dipun raosaken menika gegayuhan ingkang sae gegayuhan ingkang ageng tur nggih agung wong nek nduweni gegayuhan sing gedhe monggo gegayuhane prayoga mesti pacobane ugi bakal sinandang lan badhe dipun raosaken lho Ndara sidhem jroning masewaken Wadya kang tanpa sabawa kaparapan dening Sang Nalendratama mango nengi Herwo sing tuko cipta Perputi Mandana raras Perputi Mandana raras Didumateng kawontenan pendhapi padukan Karang Kadempel nalika semanten satria karandu kumpul Sang Raden Antasena nampi atur pangandikan saking Sang Lurah Semar Badranaya dinampi dening putra Jodipati nalika semanten dadosaken kanyur pinangka warju kanyur jareng ngaganten waju jareng wangaca nginango durung abange durung manjing dasaring pertara kang saru geger njaba yang arsa takmur wasih banpono amuk apa to kang dadi darunane para namacana wedhe gajah medha saka wantilan kejawi ameng praptani ora rawuhipun Nalendring Darawati pujangganing para Pandhawa nenggih Sang Tata Prabu Sri Bathara Kresna kadherekaken dening pamadaning Pandhawa Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka miwah Senopati Darawati Sang Raden Harya Setyaki para babar pindha satemaraga kaget kang samya mulat manggih para kanca para kawula ben sang para ing sami lenggamaning pendhapi kancana daya piyap-piyap jaluk dalan
Anjrah ingkang puspitorum kasilireng samirana mrih Sekar kadung ko ngas kandando maweh ara-ara sretnaning driya layak kok pitik-pitik kula sing padha kula umbar teng ngarepan padha teng brengok mboten karu-karuan jebul tinemunipun midhanget swanten kreta rawuhipun sinuwun Darawati sinuwun bekti kula kunjuk ya Kakang Semar tak tampa pangestuku tampanono Kakang nggih pun kula tampi Ndara Arjuna bekti kula katur Ndara. Ya Kakang Semar Badrana ya pangestuku tampanono. Nggih kula pundi? Ndara Setyaki bekti kula kunjuk sembah kula katur Ndara. Ya Kakang Semar Badrana ya pangestuning Sinopati Ndarawati Satra Garba Ruci Bae tampanono. Nggih. Nuwun sewu. Lah kok sengkan-sengkan datan pepoyan rawuh wonten Pedukuhan Karang Kadempel. Napa kula kinten sami kalian pangandikanipun para lancur-lancur Pandhawa sakmangke. Kemareng kula badhe midhangetaken sinuwun. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kadohati kajeron panampa sartane sing gedhe pangapurane Kakang Semar Badranaya. Yen to sewani Ratu Ndarawati sakmengko gawe kaget Kakang. Nggih keparengipun. Sawaning nata Ndarawati iki ingkang sepisan tetinjo marang karajane Kakang Semar Badranaya. Dung kaping kangka loro. Nata Ndarawati mung arep nanjake babagan pawarta ingkang wis sumebar warata. Ingkang ngandhakake yen to Kakang Semar Badranaya sakmengko bakal miwiti anggone mbangun kayangan. Kira-kira kabar ingkang kaya mangkono iki apa pancen bener apa mung kabar ngaya-wara Kakang? Pancen leres nuwun. Nek ngaten sampean nggih lanti panggraita. Nuwun sewu. Semar mboten betaken pambiyantunipun sinten-sinten. Merga kula wedi mengkene pun kelakon gegayuhan kula banjur sinengguh Semar menika tiyang ingkang boten mangertosi dumateng lelabuhan. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Yektine praptane Nata Ndarawati ora menehi sak biyantu kelawan Kakang Nayantaka kuwi babar pisan ora. Ya mung Nata Ndarawati sakmengko mung arep ngemutke kelawan Kakang Semar Badranaya. Merga mangerti ya Kakang. Nggone Nata Ndarawati iso matur yen to Kakang Semar Badranaya bakal miwiti mbangun kayangan iki merga aku dinawan dening Wang Pikulun Manikmaya. Ya Hyang Jagat Giri Nata, ya Hyang Jagat Giri Pratingkah. Samengko dawuh lawan Nata Ndarawati ingkang ora kejaba dawuh amung supaya Kakang Semar Badranaya murungake sartane nglereni anggonmu miwiti mbangun kayangan Kakang Nayantaka. Kakyat risang kapirang uri nangkul kinambet kempet dusang retnaning bawono. Nuwun sewu.
Kayangan sing ajeng kula bangun niku senes kok papan sing magrong-magrong. Senes kok gedung sing bertingkat-tingkat menika babar pisan boten Ndara. Ning kayangan sing ajeng kula bangun menika namung mujudaken papan ingkang ayom tur nggih ayem embane kawula ngamarta kaya wong urip ning kayangan. Merga nuwun sewu kayangan menika mboten wonten regejekan, teng kayangan menika mboten wonten cecongkran lan memungsuhan. Wontene mung mesem guyu, wontene namung kabagyan wonten ing kayangan. Lenah nuwun sewu. Lah kok iso Manikmaya adi kula jagat Girinata ya Bathara Guru kok iso dawuh karo sampeyan supayane Semar kon murungke bangun kayangan nuwun sewu. Lah kok iso ngatet teka saged kelampan Manikmaya matur kaya ngoten karo sampeyan. Dawe Wang Pikulun Bathara Guru aja ngasi mengko yen wa Kakang Semar Badranaya nekat sartane mbacuk anggone bangun kayangan. Medhi Wang Pikulun Manikmaya ajrih yen to Kakang Semar Badranaya bakal ngembari marang panguwasane Wang Pikulun Manikmaya minangka dewaning para dewa. Amarga kayangan kuwi dadi papaning para Jawata, Kakang Semar kuwi mung derajating Gedibal. Kakang Semar kuwi mung derajating Panakawan. Lah kok teko arep miwiti mbangun kayangan sing dienggo ragat apa Kakang Semar menggeriyen. Kula kok ora iso mikir lah kok teko iso Semar arep mbangun moral lan pakartinipun para kawula ing negari Ngamarta iso dipenggak karo dewa sing mapan teng kayangan. Nuwun sewu. Nuwun sewu lho sinuwun. Kudune lho nek lumrahe Manikmaya niku langkung caket kalih Semar. Jalaran nek kula isih diaku kadang, kula niki kadang werdane Manikmaya, kula niki kakangne Bathara Guru. Kudune nek pancen Manikmaya niku mboten narimakaken wontene Semar anggenipun badhe bangun kayangan, lah mbok tedhak dhewe teng Karang Kadempel mboten dadak utusan sampeyan. Mboten sandadak kongkonan bendara kula ing Darawati. Kakang Semar, wonten dawuh sing prayoga yen to pancen Kakang Semar ora gelem murungake anggonmu mbangun kayangan, aja takon dosa. Aku wis nampa purba sesa saka Wang Pikulun Manikmaya. Yen to pancen Kakang Semar Badana ora kersa sastrane ora gelem murung anggonmu mbangun kayangan, Karang Kadempel ingkang dadi ijole tak bumi angus Kakang Semar. Kowe arep ngopo kowe arep ngopo? Nek kowe arep wani dudu papane ning kene to le. Ngajenana. Kuwi sinuwun Darawati kuwi sesembahanmu. Kuwi bendaramu, kuwi Nalendra, kowe iki ming batur ora sandadak arep wani to le. Pilih meneng apa tak bungkem cangkemmu. Hah? Wong tuwa arep dibelane iki mula-mula matur nuwun karo anak gareng iki ngerti bapakne diundang-undangke mung mendeleng matane. Petruk kaya mung plendas-plendus. Aku ki arep mbelani kowe, Pak. Santai wae aja kuwatir. Aku wani merga dasarku bener siji mbelani wong tuwane Bagong. Merga nuwun sewu. Bapak nganti dinyek kaya ngono karo Ratu Ireng gaweane ngarit iki. Ngawur ora karo Ratu Ireng gaweane ngarit. Coba delok sing ngendang kuwi kulinane ngarit irenge kaya ngono kok. Ngajeni sithik ora wis ora ngajeni ora senengane ora. Ngapunten sinuwun Darawati. Panakawan Bagong kuwi arep ngopo? Sajak kowe arep nrimake kelawan aturku ingkang wis ndaturake. Tinampa dening bapakmu. Nuwun sewu. Nek umpama niki sampeyan derajate padha kalih Bagong, nuwun sewu. Sampeyan wis tak siyak wau-wau. Sampeyan pun kula seret wau-wau.
Ning gandeng paduka menika Nalindra Gong Binethara paripaksa kula ajeng padu kalih sampean kula nggih kedah nggunakake tata krama uda wedana ingkang jangkep. Nuwun sewu. Nek sekirane Sinuwundarawati mboten nrimaken anggenipun bapak ajeng bangun kayangan menika monggo jalaran menika urusan personalitas antawisipun Natandrawati kalian Bapak Semar Badranaya. Neng begitu wawah begitu barang mbasan Sinuwundarawati nyenthok Karang Kadempel ajeng di bumi angus. Nuwun sewu. Komandane sing mboten trima. Nek sampean ajeng bumi angus Bapak mboten napa-napa. Wong Bapak niki wis tuwa, randang modar-modar. Warisan ya ming ora gablek ming sithik. Nek sampean ajeng mateni Bapak mboten napa-napa. Ning gandeng sampean nyenthok Pedukan Karang Kadempel. Monggo Pedukan Karang Kadempel menika dados bumi wutah getih Bagong. Paripaksa kula wantun ngadepi Sinuwundarawati. Atur ingkang wis daturake mau iki lumantar saka Iwang Pikulun Manikmaya. Ya ben. Iwang Pikulun Manikmaya niku ora bapakmu. Sampeyan le gelem mangkat nyendikani dawuh Bathara Guru menika ora merga sampeyan nyendikani dawuh bapakmu, merga sampeyan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Bathara Wisnu. Wisnu niku dadi anake Bathara Guru, sampeyan niku dadi titisane atmajane Bathara Guru padha karo sampeyan anake Bathara Guru. Sampeyan ngendikani dawuh bapak, sampeyan ngendikani dawuh bapakne sampeyan, kula ya mbelani karo bapakku. Wis ben iki anak do anak gelut ya ben. Rumangsane apa? Ayo yen kowe pancen arep wani karo Natandrawati, rupak wani jembar wani. Ya. Dudu nang kene papan uneter kadegdane kok wis diuyak-uyak ya kon limbukan bupatine wis arep sambutan. Ki engko sambutan nek ora ninggali dit ya wirang nek cara aku. Ora ngawur lho Gong kowe iki karo Punggawa. Men kok aku nek karo apa Priyagung ki senengane ngono kuwi kok aku. Aku mung gedhe bal ngrumangsani ben aku sak ora-orane cerak karo Punggawaning negara kok. Ayo sampeyan arep muni apa? Sampeyan le kowar-kowar kaya ngono le iso muni kaya ngoten niku mergo sampeyan duwe derajat pangkat. Coba nek bapak niki ratu sing luwih tuwa saka sampeyan. Mergo yen dipitung yuswa tuwa Semar mbangane Kresna. Mula nek sampeyan arep bumi angus Karang Kadempel, Bagong sing ora nrimake. Sampeyan mangejoke Senopati, kula mboten wedi sinuwun. Jalanan Satyaki arep ora trima iki kaya. Ayo. Yen to pancen kowe wani kelawan Koko Prabu Ndrawati nyumanggake. Aku mbelani Ratu Gustiku, kowe mbelani bapakmu. Gandeng kowe nyentok jeneng Senopati. Mula aja takon dosa, dudune kene papan ing neter kadigdayan. Iya, nek mung arep pamer kasekten guna kasantikan kaprawiran wae. Bagong ki gudange wong sekti. Ayo dudu nang kene papan ing neter kadigdayan Ndara Setyaki. Ora minggat sing keparapanku. Larak metu njaba lekane atiku ning apa prapatan Karang Kadempel tak enteni ijen do ijen mati dening aku. Grewikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan ya ben aku nek omong ngene iki nek ora mergono sing dekengi ora bakal wani kok kowe dadi malah ngadepi Ndara Setyaki sik Pak awake dhewe teng mriki niki wau nampa daya
nampa tamu mongko tamune saguh bantu karo bapak. Sapa? Ndara Antasena tak undang rene. Blantung Katen prayetna semurire seka balik titiyane kandayane Trisunya Purnama sasi ana apa kek jarene Bagong kakekne Semar ngundang karo lancur-lancur Pandhawa ana apa wae aturi Bagong ngandhake yen to kakekne Semar banget mbutuhake pambiyantune lancur Pandhawa Siwa Semar ning gawe apa pancen babi siji niki senengane tumbak cucukan amen nek ora ngono ora gelem nyambut gawe kok rumangsane apa anu niki wau ngeten Ndara. Piye, Gong? Gandeng sampean wau pun sumpah. Iya. Sumpahe sampean nek enten napa-napane sing butuhke kekuatan para lancur Pandhawa sagah menanggulangi, sagah ngatasi, sagah sakbiyantu kalian Bapak Semar anggenipun gadhe kekajuan kepengin bangun kayangan. Nggih napa nggih? Iya pancen bener Bagong. Nggih. Kamangka niki wau sampeyan do teng alun-alun pepungkuran, waduh. Nganti kaya kraton alun-alun pepungkuran. Sampeyan teng pawon wau niki wau Sinuwun Ndarawati rawuh mriki nganti keng Paklik. Sinuwun Ndarawati rawuh mrene nganti sapa? Paklik sapa? Ndara sinten nika? Parmadi. Parmadi ya. Panengah Pandhawa. Paklik Permadi. Nah nggih niku Ndara Janaka niku wigatine ngendikane Sinuwun Ndarawati nampi dawuh saking Iwang Pikulun Manikmaya kapure bapak apa niku murungaken anggenipun badhe mbangun kayangan. Banjur kula mboten trima. Lha kula ora trima niku merga Sinuwun Ndarawati nyenthok babagan bumi wutah getih kula Karang Kadempul ngendikane ajeng di bumi angus nek bapak mboten murungaken anggenipun mbangun kayangan. Nek Sinuwun Ndarawati arep bumi angus arep mateni Semar menika monggo. Jalaran menika masalah pribadi, menika perkawis personal antawisipun nata Ndarawati kalian pun bapak kula Semar. Ning gandeng Sinuwun Ndarawati nyenthok babagan kanan Karang Kadempel kula majeng. Kowe maju kowe banjur kowe nesu. Nggih. Kula nesu wis kula cece nika. Wis kaya biasane lah teng YouTube kono akeh videone kok. Nek penasaran do ndelok dhewe-dhewe ngono ke. Senak diuyak-uyaken limbukane aku Banjur karep aku kon ngewangi ngundurke utawa ngendhake kamurkane Siwa Ndarawati. Nah, ngoten niku. Ya wis. Nek pancen kaya ngono sing dadi kersaning kakekne Semar Badrana ya aku mung kari manut. Mengke riyen kula mboten njaluk tulung karo sampeyan lho, Ndara. Ora ke. Wis dadi sumpah prasetyane Antasena sak kadang lancur Pandhawa. Malah wektu dina iki aku budal njaluk tambeng pangestu. Kakang Antareja apa Dimas? Kakang Gatotkaca piye Dimas? Ayo budal. Iki ana pacoban nekani Pedhukan Karang Kadempel. Awake dhewe sagu sak biyantu lahir batin karo kakekne Semar. Ya kudu gelem ngrumyake
tangan jumangkake sikil. Yo, yen mangkono ayo tadhekake Dimas. Njaluk pamit tambeng pangestu ya kakekne Semar. Kula ora dawuh lho. Kula ora ngutus sampeyan. Mengkene enten napa-napane kula ora melu-melu. Wis babakan katentreman karang kadempel Antasena sing merantasi sing tanggung jawab kae. Nggih. Matur nuwun, matur. Dewe wangono nggih, nggih Pak. Langsur Pandhawa sampean tiyang jujur Semar ora njaluk tulung apa-apa kula ora njaluk neka-neka kula ora pamrih leh kula duweni gegayuhan ajeng bangun kayangan wondene sampean kok sampun sami tanggaping sasmita matur nuwun Ndara sinuwun Ndarawati nuwun sewu. Mboten kateges kula lancang ngarani sing ora-ora. Kula kinten menawi penggalipun sinuwun Ndarawati sinuwun Kresna mboten peteng sengara isa ngucap ingkang kados mekaten wau. Surasudira jayaning Kanangrat Sobrasolah tekaping Darmastuti. Rahayu Ndara.